Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem ndonga lantaran maca ping 100 waktune wayahe enak-enake wong turu ya. Sadurunge salat subuh, sakwise manjing subuh, temen wong mau bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, sugih donya bronone, gak bakal dadi wong kere. Awas titeni lho, kanthi weton Pondok Sunan Derajat kere, awas sampeyan gak gelem ndonga berarti. Iki Qur'ane weleh-weleh cerita iki ta. Qur'ane ngene. Nalikane sampean kerepotan sandang pangan, kesulitan sembarang kalir, mergawe ngono gak tepak, mergawe ini gak tepak, Gusti Allah merintahno sampean bakal dikei rezeki oleh kadya udan deres gemrojok wayum didekum bi amwali wabanin, sampean bakal diparing gemah ripah lo jinawe, sugih dhuwit sak anak bojone. Wis dieling-eling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sijining dina Kanjeng Nabi mari jamaah. Kanjeng Nabi leren jandoman dhisik nok ngarepe masjid, dikepung para santri-santrine, takon macem-macem santrine, ana takon iko takon iki, gak karuan sing ditakokno. Tengah-tengahnya Kanjeng Nabi ngulang ngaji, lah kok ana sahabat teko katoke susah setengah mati, klimbruk gak wani marek Kanjeng Nabi, lungguh nok pinggir aduh pinggir nguri. Kanjeng Nabi roh sahabate susah setengah mati, lungguh pinggir nguri, diparani, dilus-lus gegere terus ditakoni, Kang, lha apa kok susah-susah wong donya sek ombo, bisa bojone ta ono omahe? Mboten Kanjeng Nabi. Lah apa katoke kok susah? Tak wasi. Kanjeng Nabi, kula niki lho dadi menungso kok kaya mengkene kedadeane. Urip nang donya sepisan kok susahe kaya ngene Kanjeng Nabi. Susah apa? Kula niki lho Kanjeng Nabi dadi menungso kere mangan pace ganti popo. Mergawe ngene rugi, mergawe ngono rugi. Kerja ngene rugi, kerja ngono rugi. Kanjeng Nabi urip nok donya kok gak duwe apa-apa, omah mboten gadah, bojo gak iso ngingoni, anak gak iso nyukani nedha. Kula kepengin lho Kanjeng Nabi kaya tangga kula iso sugih donya brana. Carane dos pundi Kanjeng Nabi? Kula sampean ulangi kersane ngerti. Kanjeng Nabi langsung serius ngadeg terus ngendika, "Lho, apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat?" Napa Kanjeng Nabi? Sholawat malaikat? Iya. Nek awakmu gelem maca sholawat malaikat, awakmu bakal dadi menungso sing sugih donya brana, gemah ripah loh jinawe akeh duwike, gak bakal dadi wong kere kon. Wah, iku cocok Kanjeng Nabi. Sholawat malaikat iku napa Kanjeng Nabi? Kula nang sampean ceritani, sampean ulangi kersane ngerti. Kanjeng Nabi ngendika, rungokno tak kandhani. Sholawat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah.
subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 waktune wayahe enak-enake wong turu ya. Sadurunge salat subuh, sakwise manjing subuh, temen wong mau bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, sugih donya bronone, gak bakal dadi wong kere. Awas diteni lho, kanthi weton Pondok Sunan Derajat kere, awas sampeyan gak gelem ndonga berarti. Ayo dongane mu kaya apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Diwaca ping pira? Ping 100. Tapi syaratnya sampean iso sugih nek sampean bejo. Supaya bejo dongane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sampean iso bejone apese wis lunga. Supaya apese lunga dongane subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Wis awas lho karek gak iso lanang-lanang ndur karek bisak-bisik sak kancane nang gak iso plonga-plongo. Ditulis nang ngene bathuke ngono. Bila tulis nang ketune sing putih-putih yo tulisi. Dadi nek diwaca siji kanggo ngilangi apes subhanallah wa bihamdihi. Nek diwaca loro kanggo nekakno bejo subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nek diwaca telu nekakno dhuwit subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Iki Qur'ane weleh-weleh cerita kita. Qur'ane ngene, nalikane sampean kerepotan sandang pangan, kesulitan sembarang kalir, mergawe ngono gak tepak, mergawe ini gak tepak, Gusti Allah merintahno istaghfiru rabbakum. Ayo padha ngake-ngakene maca astaghfirullah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nek sampean gelem maca astaghfirullah yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Nek sampean gelem maca astaghfirullah yursilis samaa alaikum midrara, sampean bakal dikai rezeki oleh kadya udan deres gemrojok wa yumdidukum bi amwali wa banin, sampean bakal diparing gemah ripah lo jinawe, sugih dhuwit sak anak bojone. Wis dieling-eling aja sampe lali lho. Diwaca siji subhanallah wa bihamdi kanggo ngilangi apes. Diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo. Nek diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah kanggo nekakno dhuwit. Ya sugih besok nalikane wis rabi nek njalukan njaluk iku hukume haram. An Jabir Ibnu Abdillah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, kala ngendika sapa Rasulullah, yaumul jum'ati isna asyara sa'atan, utahe dina Jum'ah iku jumlahe ana 12 jam. Isna asyara sa'atan berarti yaum iku dina, nek lailah iku dalu. Nek lailatul Jum'ah malam Jum'ah, nek yaumul Jum'ah dina Jum'ah. Jumlahe dina Jum'ah mulai jam 6 sampai jam 6 iku 12 jam.
awan. Layu jala abdun muslimun, layu jatuh raden temu abdun sawa kaulaning Allah muslimun kang Islam. Yas'alu jaluk sapa abdun Allah ing Gusti Allah syai'an ing suwiji-wiji. Illa ata angin paring sapa Allah hu ing syai'an iya maring abdun muslimun. Kanjeng Nabi ngendika saben-saben 12 jam ana ing dina Jumat waktu awan. Ana sak jam sing mandine setengah mati. Nek kanggo ndonga, sapane wong sing ndonga pas waktu sak jam mau cospleng. Sak mangape cangkeme bakal dikabulno apa sing dikarepno. Lah jam pira sak jam niku? Tiap-tiap dina Jumat tinemu. Faltamisu mongko ndolek ana sira kabeh ing saah akhir saatin ana ing pungkasane mangsa ba'dal asri sause asar. Waktu paling mandi nalikane dina Jumat yaiku jam terakhir jam 5 sampai jam 6 sause salat asar. Diteni temenan buta apa? Nek kaman buta apa-apa dongane cukup Fatihah diwaca. Ben walan dolin ndonga, ben walan dolin ndonga-ndongane cara Jawae. Ya Allah, muga-muga terusno dhewe. Gak usah tak terusno. Tapi nek kanggone sampean pas kayak belajar dungane pinter sing diulangno iku nek pas dina asar, nek pas dina Jumat mari asar diwaca antara jam 5 sampai jam 6. Iku cek sampean dadi wong pinter. Lah ping 5 diwaca mek paling suwe mek 3 menit tok. Gak sampai 5 menit maca cah, 5 menit kok gak sempat gak kober. Wong ngrasani koncone 3 jam gak krasa. 5 menit diwaca antara jam 5 sampai jam 6 dina Jumat wingi. Donga apa? Njaluk pinter supaya bapak mbokne sing mbandani sampeyan direwangi mergawe meleng-meleng gegere nok tengah sawahe oleh duit dikirimno sampeyan supaya cek gak gelo bapak ibuke mulai dadi wong pinter, sekolahe pinter, ngajine aja lali. Nalikane pas dina Jumat antara jam 5 sampai jam 6 sore waktu mandine setengah mati kanggo njaluk apa? Jo kondo-kondo. Terserah njaluk iku rahasia antara sampean karo Gusti Allah. Rawahu Abu Dawud wan Nasai, cerita yang hadis sama Abu Dawud dan Imam Nasai. Fadlu raka'atil fajri, utawi iki ku utamane 2 rakaate sembayang fajar. Wa ghairi himalan liyane raka'atil fajri minas sunan, sanga pira-pira sembayang sunat. Sembayang sunat iku mulyane setengah mati, tapi sing paling mulya gak ana ngalahno sembayang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh. Sembayang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh iku ana pariku mulyane setengah mati, ganjarane gak kena dihitung saking akeh. Nek sampeyan pengen sugih besok no akhirate. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, rakaatal fajri utai 2 rakaat sembayang sunat 2 rakaat sadurunge sembayang subuh. Sembayang sunat 2 rakaat sadurunge sembayang subuh iku khairun luwe bagus minat dunia tinimbang dunya wa malan barang fiha kang ing dalem dunya. Dunya sak isine lho sing direbutan wong sak Jepang, Amerika, Rusia, Inggris, Perancis, Swiss termasuk wong Jawa. Lho iki lho
nek besok ditotal dibandingno karo ganjarane sembahyang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh tidak ada apa-apanya, gak ono artine. Sik gedenan ganjarane sembahyang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh. Rawahu Muslim. Wis dititeni omong senok pondok kesempatan luar biasa untuk ngumpulno saldo ganjaran. Saya ngebisuk nek sampeyan nang omah wis keluarga wis males ibadah gak kaya nang pondok akase dudu-dudu besok karek enake. Kene gak patek nyereng cah. Mergo aku biyen jawa nang pondok nyuwereng. Wis duwe saldo pirang-pirang. Lho saiki karep enake mergawe jempalian gak karuan. Siji karo sampean kesempatan sampean nok pondok iku kanggo ngumpulno ganjaran saakeh-akeh. Saya nggak bisa wis penak ono duwe dhuwit nok bank karek penake. Lah ngumpulno ganjaran sing paling akeh kesempatan zaman sampean pondok nek ape salat subuh sembayang sunat 2 rakaat. Sing paling apik rakaat pertama maca kuliah, rakaat kedua maca kulhu mari Fatihah. Lho lak gak suwe kuliah kulhu paling suwe 5 menit. Mosok cah 5 menit kok gak kober. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sabaro alas natai asyarata rakaatan fil yaumi wal lail dakhala jannah. Manutai sopone wong sabar ku netepi nglanggengno netepi alas natai asyara rakaat ing atas sembayang sunat 12 rakaat. Sapane wong sing gelem netepi nglakoni sembayang sunat saben sedina sewengi 12 rakaat dilakoni fil yaumi dalam dinane walailan dalune sedina sewengi, janjine Kanjeng Nabi dakhala moko bakal mlebu man al jannata ing swarga. Nek sampean kepengin mlebu swarga sampean jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem nglakoni sembahyang sunat sedina sewengi 12 rakaat dijamin sampean besok bakal mlebu swarga. Lah patra parane iku sembahyang sunat 12 rakaat iku jam pira mawon? Siji arbaan 4 rakaat qabla dzuri sadurunge dzur. Sadurunge sembahyang dzur nglakonono sembahyang sunat 4 rakaat. Dilakoni 2 rakaat salam, 2 rakaat salam boleh. Sekaligus 4 rakaat sak salaman oleh. Konek kapan awan yo kena nglakoni sembahyang sunat 4 rakaat sak salaman, tapi awan nek dalu gak oleh. Dadi nek dalu wajib nek sembahyang sunat kudu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wonten hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika sholatul laili masna masna. Sembahyang sunat nek dilakoni dalu kudu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Lho Kanjeng Nabi kok tau nglakoni Pak no hadis sahih sembahyang duha 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat gek salam. Itu hadis sahih lho. Malah Kanjeng Nabi nglakoni ditutupi kloso supaya gak ditiru sahabate mergo iku sembahyang sunat. Lah Kanjeng Nabi kok ngendika nek sembahyang sunat dalu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi Kanjeng Nabi kok nglakoni sembahyang sunat dalu 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Undang-undangnya titeni yo aja dilalekno. Undang-undang usul fikih kaya ngene. Nalikane dawuhe Kanjeng Nabi iku pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi, iku nuduno kelakuane Kanjeng Nabi iku gak kenek ditiru. Nalikane dawuhe Kanjeng Nabi pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi, iku nuduno kelakuane Kanjeng Nabi gak kenek ditiru.
Contone dawuhe Kanjeng Nabi, wong lanang nek rabi ku paling akeh 4, masna wasula sawaruba. Tapi kenapa Kanjeng Nabi rabi songo? Lho, kelakuane Kanjeng Nabi rabi songo. Dawuhe Kanjeng Nabi paling akeh 4. Iku nudono nek rabi songo gak kena ditiru, khusus Kanjeng Nabi. Duwe bojo songo, sindiran songo, Asmaul Husna 99. Iku contone liya maneh. Kanjeng Nabi ngendika wong poso iku antarane fajar sampai maghrib wis kudu mangan. Antara fajar sampai maghrib iku wong poso. Lho Kanjeng Nabi nek poso kok 3 dina mangan pisan, 4 dina dahar pisan. Iku nudono poso 4 dina mangan pisan, 3 dina mangan pisan itu khusus Kanjeng Nabi, gak kena ditiru. Ana sahabat niru poso 2 dina gak mangan gletak semaput ampe mati, digotong ring ngersane Kanjeng Nabi, ditakoni lha apa kok ni kula poso niru sampean kalih 2 dina mangan pisan. Le sapa sing ngongkono lan zaman kok nglakoni ngono? Nek aku ben maghrib dikai mangan malaikat, kon dikai mangan sapa? Ayo. Gak berkotik. Contone nomor 3, Kanjeng Nabi ngendika sholatul laili masna, sembayang sunat daliku 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi Kanjeng Nabi kok nglakoni 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Iku khusus Kanjeng Nabi, gak kena ditiru. Iku dudu dalile traweh, iku dalile sembayang witir dadakan dituthuk mbek wong Jawa. Dianggep iku traweh, kliru wong Jawa. Klintu. Nek traweh iku 100% sahabat traweh iku 20 rakaat. Kanjeng Nabi sembayang sunat 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Iku bukan sholat tarawih, tapi iku sembayang witir. Aneh maneh 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Lha iku lho jumlahe malah dadi 11. Iku tambah aneh maneh, gak ono dasare. Kanjeng Nabi gak tau nglakoni ngono. Sing tahu 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Wis dititeni, aja nganti dilalekno. Sing gede-gede iku titeni, iku dalile sing bendina sama neker-nekeran. 1, 12 rakaat sing iso ndadekno sampean dijamin mlebu swarga sadurunge sembahyang zuhur 4 rakaat. Warakaat ini lan 2 rakaat ba'dal maghribi sause maghrib. 6. Warakaat 2 rakaat ba'dal isya'i sause isya. Ira 8 4 6 8. Warakaat ini lan 2 rakaat qoblal fajri sadurunge sembahyang fajar. Piro 10. Sing loro ilang. Nah iki apa warakaat ini ba'dal maghrib iku? 2 rakaat sause maghrib. Dadi 12 rakaat iku 4 rakaat sause 4 rakaat sadurunge salat zuhur, 2 rakaat sause maghrib, 2 rakaat sause salat isya, 2 rakaat sadurunge subuh. Nek sampean gelem nglakoni salat sunat iki dijamin besok belusek mara mlebu swarga. Yo lanange maupun wedoke enteng wacanane. Sing paling abot 4 rakaat sadurunge zuhur. Mergo apa? Wayahe sekolah. Tapi sampean kudu ngerti, sekolah agama iku ganjarane luwih akeh timbang sembayang sunat. Sampean takon, Pak sing sae sekolah metu dhisik terus sembayang sunat 4 rakaat napa sekolah mawon? Nggih, ganjarane sekolah iku luwih gedhe timbang sembayang sunat. Begitulah Kanjeng Nabi ngendika, kadane sekolah aja nganti gak mlebu. Ayo lanang-lanang sing digodha pira sing gak mlebu, awas kecekel. Wedok gak lanang sing gak mlebu sekolah.
ono ae ku bocah kurang ajar ya orane ya lo diajar dibandani wong tuane poso-poso pisan lah kok dadakan wae sekolah dolanan gak sekolah sene kecekel kon adus nang gone peceren masjid aja kapok dirasakno iku anake sapa iku tulisi gak siji laporna aku nak lapor ning gone Mbah Mayang Madu nggurine masjid iki Rawahun Nasai nyeritakno hadis sawe Imam Nasai wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun utai hadis iki hadis gharib hadis aneh gak ana tunggale an Ummi Habibah saka mbok Habibah radhiyallahu anha zauji Nabi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Ola ngendika sapa Ummu Habibah sami itu krungu ingsun ing Rasulullah aku sijining dina krungu Kanjeng Nabi ngendika ya kulo ngendika sapa Rasulullah manutae sapane wong hafadhe ku ngreksa man ala arba'i rakaatin ing atase 4 rakaat qabla dzuri sadurunge dzur wa arba'in lan 4 rakaat ba'da sause dhuwur harrama mongko ngaramno ing man sapa Allah ala nar ing atase mlebu neraka ayo sapa sing kepengin dijamin gak bakal mlebu neraka haram diharamno Gusti Allah mlebu neraka aman sampean gak bakal mlebu neraka carane kaya apa gampang carane ojo lali sadurunge salat zuhur sembayang sunat 4 rakaat sause salat zuhur sembayang sunat 4 rakaat dilakoni sak salaman kena dilakoni loro-loro monggo dadi jumlahe sak zuhure malih 12 rakaat kanggone sing wis tuwa-tuwa lho wis matine ngenteni nek ngarepe omahe ampe la opo ta timbangane mergawe wis tuwek-tuwek kok mergawe luwih apik digunakno kanggo sembayang sunat Kanjeng Nabi ngendika sapane wong sing nglakoni sembayang sunat 4 rakaat sadurunge salat zuhur 4 rakaat sause salat zuhur haram mlebu neraka lho gak bakal mlebu neraka diteni sapa sing kuwatir mlebu neraka iku maksude apa cah dosane disepuro sedaya Rawahu Abu Dawud wan Nasai nyeritakne hadis sapa Abu Dawud wan Nasai wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasanun shahihun gharibun padha karo dhuwur mau fadlu raqatai duha utawi iki kunrangno keutamaane sembahyang 2 rakaat waktu duha mulai sekitar jam 7 esuk sampai jam 11 esuk jam 11 awan kira-kira iku sampean disunatno nglakoni sembahyang sunat sing diarani sembahyang sunat duha iki yo gak mupakat khasiate khususe kanggo gampange sandang pangane sekolah kate ono istirahat iku bukan kanggo jajan sekolah istirahat kanggo apa sembayang duha wal wasiate Kanjeng Nabi bima kelawan rakaat duha Kanjeng Nabi wasiat ning umate aja lali nglakoni sembayang sunat 2 rakaat waktu duha Nabi Hurairah radhiyallahu an qala Abu Hurairah ausoni wasiat ning ingsun khalili sapa kekasihku bisalasin kelawan perkara 3 Abu Hurairah ngendika aku diwasiati kekasihku Kanjeng Nabi wasiat ring aku aja lali lho Abu Hurairah 3 perkara iki aja sampe dilirwakno 3 perkara iku apa ae siji bisyami salasati ayamin poso 3 dina mingkul li syahrin saben-saben saulan
saben-saben saulan ojo lali nglakoni poso 3 dina. Soalnya no Al-Qur'ane nek sampean nglakoni kaapian siji dicatet sedoso. Nah, sampean sedekah gedang siji ditulis gedang sedoso. Sama sedekah 1000 ditulis 10.000. Nek sampean poso sedina ditulis 10 dina. Nah nek sampean poso 3 dina ditulis 30 dina. Tapi kok aja lali khususnya zaman sik nok pondoke kaya ngene iki. Saben-saben saulan poso sunat 3 dina. Waktune bebas. Sing paling apik yaiku nok tengah-tengahe ulan waktu padang bulan 14, 15, 16. Loro warok atai duha 2 rakaat waktu duha. Ojo sampe ditinggal lo, jare Kanjeng Nabi pesen ring Abu Hurairah. Saben dina sampeyan nglakoni sembahyang sunat 2 rakaat waktu duha. Jam 09, jam 12 esuk. Ape sekolah wis termasuk oleh. Sing penting srengenge wis metu, wis katok sodok dhuwur saithik, dhuwure omah wis kenek nglakoni sembahyang sunat duha. Diwadlok dhisik wetan srengenge wis katok, wis oleh. Pompong durung budal sekolah. Sembahyang salat duha dhisik ape budal sekolah. Jam piro? Jam 7. Nomor 3 wa an utira nglakoni salat witir sapa ingsun qoblaan arkot sadurunge to turu sapa ingsun. Sadurunge turu nglakoni sembahyang witir dhisik. Sembahyang witir paling akeh pira? 11 rakaat. Paling akeh, paling saithik sak rakaat. Niku normale 3 rakaat. Nek 3 rakaat iku paling normal, paling saithik sak rakaat. Paling akeh 11 rakaat. Iku pesene Kanjeng Nabi aja lali. 3 perkara lakonono. Siji saben ulan poso sunat 3 dina. Nomor 2 2 rakaat waktu duha. Nomor 3 sembayang witir sadurunge turu. Akhrajahu ngetono ing hadis sapa Al-Bukhari wa Muslim. Bukhari Muslim. Sopane wong sing buka ringgone awake seneng jalan, hanya buka lawang siji ae. Fataha mongko buka sapa Allah alaihi ing atase man sab'ina baban ing 70 lawang minal fakri sanga kere 70 lawang sing dadekno dheweke kere dibuka Gusti Allah. Dadi aja seneng jalukan yo, nek iso seneng ngemainan. Nek wong seneng jalukan njaluk 1% mawon 70% teko kere dibuka Gusti Allah. Nah iki nek diwalik ya. Diwalik kaya apa? Wong nek seneng ngemai mek sak lawang mon sak bab mawon. Bakal diparingi Gusti Allah 70 bab sanga sugih dhuwit. Dadi nek sampeyan sugih dhuwit sing seneng ngemai. Wong seneng ngemai iku dipercaya Gusti Allah maka bakal dadi sasarane ekonomi pemberiane Allah. Itulah rata-rata begitulah. Nek contone pirang-pirang layak
gitu aja nganti ngedoi sapa hadukum. Ya gitu maknane lungguh dirubah itu. Aja nganti ngedoi sapa hadukum. Asal maknane gitu kok udun maknane lungguh. Aja nganti ngedoi sapa hadukum antara rezeki sangga golek rezeki. Muga gurine an ya. Aja pisan-pisan sampean gak mergawe. Aja pisan-pisan sampean tenguk-tenguk gak gelem kerja. Nek tengok tok gak gelem mergawe. Waya kula ngucap sapa hadukum Allahumma rzuqni Allahumma rzuqni Allah urzuq mugi paring Gusti, paring jenengan ing ingsun. Gusti kula sawan paringi rezeki. Ya ruzukne mugi paring rezeki jenengan ing kula kene. Aja nganti sampean tengok gak gelem mergawe tapi bengak-bengok ndonga, ya Allah kula nyuwun rezeki, ya Allah kula nyuwun rezeki. Aja. Soale apa? Nek kapan sampean njaluk rezeki ya kudu mergawe, nek sampean njaluk panen ya kudu nandur, pengen oleh iwak ya kudu jaring. Mau njur rumah, ya Allah muga paring panen pari sing kathah tapi gak gelem nandur pari. Semono uga nalikane sampean njaluk rezeki, njaluk iki kudu kerja. Kene njaluk rezeki Gusti Allah rino wengi tapi lak kerja. Senajan aku tengok-tengok nok kene treke pirang-pirang mlaku kabeh. Gudangnya mlaku kabeh. Pabrike mlaku kabeh. Mergo aku ndonga. Allahumma rzuqni. Soale apa ta fakot alim tu moga teman-teman ngaweruhi sapa sira kabeh. Awakmu lak ero ta isan. Anas sama sak temene langit. Maksudnya gak langit ya. Ya mendung. Latung diriku orang ngedonaken apa sama. Orang ngudani ngono kena ya. Udan ya. Orang paring udan ya kena apa sama zaban ing emas. Sama erota gak ono udan emas iku gak ono. Wala fidotanan ora perak. Udan apa? Ya udan banyu. Masa ono moro-moro emas gedebuk-gedebuk ya gak ono. Ono perak gedebuk-gedebuk ya gak ono. Maksudnya apa caca? Kabeh rezeki teko kerja. Lanang-lanang besok nek rabi. Aja kok njaluk duit ring Gusti Allah tapi gak gelem mergawe apa sak karepe. No Indonesia yang paling gampang dolek duit mergo menungsone penduduk paling akeh. No Jawa iki paling akeh sak donya. Dadi kerja, gawe apa sak karepe. Sing penting karo ndonga biasae terus rezeki teko dhewe-dhewe. Ono kene tengok kene ngulang ngaji sampeyan lho di restoran Songo no Malaysia. Restoran Sunan Derajat. Di pabrik pentol bakso barang. Jasudra Jasa Sunan Derajat. Lho agak nyono. Kene tengok no kene ngulang ngaji tapi warungnya pirang-pirang. Ya ngerancang mana pirang-pirang. No pinggir-pinggir pesarean itu. Tanah dituku pondok kabeh. Udah restoran. Lho, supaya apa? Bapak-bapak sama nek kapan sambang lho cek mangan restoran Sunan Derajat. Mosok jauh gak duwe nek kene Malaysia duwe kono Jawa gak ono. Gak pantes. Gila dawuh Kanjeng Nabi pesen ring kaman kabeh yo besok kerja. Sing lanang lho sing wedok bagian noto. Rumah tangga sing lanang bagian kerja tapi aja lali ndonga sing paling mandi ku sing wedok. Saman sing ndonga ya wedok-wedok, sing lanang kerja. Iku biasae padha karo nandur dikai pupuk subur. Dungane pirang-pirang diulangno. Di antarane sholawat nariyah. Niate njaluk duit. Faqala ngendika sapa Ibnu Mas'ud, sekretaris Kanjeng Nabi,
Abdullah bin Mas'ud ngendika, inni la akrahu in arar rajul farihun, ini sak temene ingsun la akrahu yaktine sengit sapa ingsun. Sengit itu gak geduga cara teman, aku gak geduga. Sengit itu geting, ya kena geting sapa ingsun ya kena. In aro lamun ningali sapa ingsun, nek aku ngawasi sapa ar-rajula ing bocah lanang ya wedok barang iki. Aku geting gak geduga nek petuk ana bocah lanang farihun, cara saiki nganggur. Jarang pian ane kelontang, klantung, nganggur. Aku gak geduga nek ana bocah lanang wis gedhe. Wis gak mondok lah kok kelontang, klantung, gak duwe penggawean, gak gelem mergawe. Padahal wis duwe bojo, duwe anak pisan. Lafi amri dunyahu, ora ing dalem ngurusi donyane rajul, ora ngurusi donyane rajul, wala fi amri akhirati, lan ora ing dalem urusan akhirate rajul. Karuan nek sampean dadi guru madrasah, ngurusi madrasah, masjid, langgare, pondok ya, masih gak mergawe, harus ngurusi pendidikan. Lah wong gak donya gak ngurusi, akhirat gak ngurusi, klontang, klantung, biasa klambine ireng-ireng kaya klambiku ngene iki. Persis nang dalan wis sepeda motor knalpot dibuka weng rambute abang-abang. Oh, kaya setan. Ya iku lakone. Alor ngiduk njalukan. Tuku kopi sak jingkir 7 jam gak entek-entek. Sak jingkir ke karonan. Menungso. Ayo, ana tahun 2000 kira-kira. Awas lho, Cah. Saiki sampean nok pondok iki ngurusi pendidikan. Wes besok nes mulai rapi nang mergawe. Mergawe apa? Sakarepe. Nek iso mergawe berjuangno agama supaya Indonesia Islame dadi terkuat nok donya liwat sampean sedaya. Tak critani bolak-balik sampean kudu iso nata agama sak Indonesia. Ojo ngenteni diperintahno negara kesuwen. Mau ceritani temenan. Kanggo apa ta bisa nang akhirat sama cek iso dadi raja, dadi presiden, dadi gubernur nok swarga, mergo sampeyan nok donyane berjuang nok agama. Nyatane kene ya dhuwit teko dewi-dewi. Ini janjine Gusti Allah ngono kok. Intan surullah yansurkum. Nek sampean kabeh berjuang nagamane Gusti Allah, temen Gusti Allah bakal nulungi sampean. Kata-katane karek temen. Jahadu fina lanah diyannahum subulana. Nek sampean gelem berjuang nagamane Gusti Allah, temenan sampean lho. Bakal dibantu teko kiwa teko tengen. Quran kabeh jangono iku. Dieling-eling, coba diayang-ayangane dhewe, kene sampean gawe contoh. Terus maneh waqala ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Daruni, kabeh sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sing paling setia sing nyritakno dawuhe Kanjeng Nabi. Laisal ibadatu indana antas faqadamaika wa ghairuka yafutulaka. Yaqutu qabya tudufa yaqutulaka. Laisal ibadah ora kok sing diarani ibadah. Indana minurut utom indana mungguhe kita kena mitra kena mungguhe kita para sahabat. Dudu kok sing diarani ibadah iku antasifa yen to jejer sapa sira. Kodamaika ing sikil loro sira, kodama ana delamaan ya sikil wae kan. Dudu kok sing diarani ibadah sing sukses iku mek sikile dijejer. Maksudnya jejer sikil sindiran
gak kerja, gak mergawe. Wa ghairu kautai liyane sira yaku tu iku ngingoni sapa ghairuka. Yaku tu iki ngingoni sapa ghairuka laka marang sira. Ditu kok sing diarani ibadah iku wong sing jejer sikile lho gak ngalor gak ngidul tapi diingoni dulure, diingoni bapake, sandang pangane bukan. Jongono lho lanang-lanang diteni. Ojo pisan-pisan sampean gak kerja jagakno di kayak mangan bapake ibuke ojo. Walakin tapi ibda birolifika. Ibda ngawitono sira. Ngawitono sira birolifika kelawan roti sira, makna asli roti lho, kok panganan kono iku roti, kene sego. Maksudnya sandang pangan sira. Tapi yo sandang pangane dipikir lho. Ayo. Nek wis kapan duwe sandang pangan, duwe penggawean, fakhruzha summata abad. Fakhruzha mongko cara saiki apa cah fakhruzha iku tindak sira. Fakhruz njo fakhruzha maneka njogo nindakno sira ing kodamaika. Sumata abad mau kari-kari ibadah sapa sira. Nindakno sira ing kodamaika sumata abad banjur ibadah sapa sira. Wis tapi ndolek penggawean dhisik yo, nek ndek penggawean baru wis ibadah iso sregep wis ana sandang pangane. Ya padha saiki sampean nek kena kene lho. Aja ngaji tok tapi gak duwe sangu cah. Sangune disiapno supaya kanggo bukae mbek sahure. Lho mari ku iso ngaji nyereng kaya ngene iki, mulai subuh sampai yamene. Mulai mari tarawih sampai jam 2 bengi, tapi wis ana sangune kanggo bukae kanggo sahure. Iya nek pondok Sunan Derajat ngombene gratis gak usah bayar. Ngombe wis luwih apik timbangane aku karek metek tok cur wis metu dhewe. Aduse gak bayar sak pegeli, lampune gak bayar sak pegeli. Lah nek pondok liya ngombene bayar, lampune bayar, aduse bayar, cewoke bayar buyar. Iki lah kene paling penak dhewe, sing penting duwe sandang pangan, saitik bae. Apa kanggo buka lan sahur, ayo ngaji mulai subuh sampai jam 2 bengi. Kene enak ta ngulang sampean sampai jam 2 bengi. Soalnya apa? Lah treke mlaku kabeh kok dalan jalan kabeh. Lho supir oleh bayaran, karena itu oleh bayaran, sing dodol ban yo oleh duit. Kene tengok-tengok iso ngulang sampean. Iku namanya akal digunakno. Rungokno lanang-lanang. Aku biyen kaya sampean lho, ngaji tengok-tengok maknani ngene persis zamane tahun sekitar 27, 28. Meh 50 tahun yang lalu. Ya kaya apa? Iki sampean tiru, wah nane iso dadi kaya kene kabeh sampean moto sak Indonesia bukan mainnya. Sak Indonesia bakal dadi wong mlebu swarga kabeh sampean sing nata. Wis jaro sing rincak-rincak nang dhuwur gak usah ngurusi, gak usah ikut-ikutan. Sampeyan kudu Islam damai. Ikilah dawuh Kanjeng Nabi kaya ngene-ngene iki dititeni sing diceritakno sekretaris Kanjeng Nabi, Ibnu Mas'ud, Sulaiman Ad-Darani, Sayyidina Umar, iku api-apike sahabat. Kala Abu Kilabah ngendika sapa Pak Kilabah. Lira julin maring wong lanang laan aro kata lubu ma'asyaka ahabbu ilayya min an aroka fi zawiyatil masjid. Sing diomong wis gedhe iki. Wis oleh S2 gitu. Kok kae ku delok-delok dhisik sapa sing diomongi.
siji menungso siji. Laan aroka temen-temen ningali sapa ingsun ka ing sira. Ana maneh demi yekti ningali ya kenek. Ka ing sira rajul ya tatlubu ma'asaka ndolek sira ma'asaka ing pengupa jiwa sira. Iki omore bocah sing klimbruk iku mondok gak mondok, ngaji gak ngaji, tengak tunguk pinggir dalan. Aku ndelok awakmu iki lho, gelem mergawe. Iku ahabul luwih seneng ilaya kedue ingsun. Luwih seneng min an aro tinimbang yen to ningali ingsun. Min an aro tinimbang yen to ningali ingsun ka ing sira. Ningali fiza wiyatil masjid ing dalam emperane masjid. Fiza wiyat ing dalam emperane masjid timbang kon klimbruk turu no emperane masjid. Luwih apik kerja. Nek kapan kanggone cah lanang-lanang timbangane klimbruk nek emperane masjid luwih apik kerja apa? Nyaponi pondok, ngresiki pondok, gelem ngresiki sidinge pondok, wedok-wedok ya ngono lho. Kerjane sampean lha apa? Ya belajar. Timbangane klimbruk no emperane masjid luwih apik maca Quran. Timbangane klimbruk no emperane masjid luwih apik ngapalno, maca sak piturute. Begitulah sindirane aja dadi wong sing klimbruk kaya gombal mukia. Sama ngerti ya gombal mukia iku apa? Ayo. Amigo ngudi mati musyawarah apa yang dikatakan gombal mukio. Soalnya kabeh ngomong gombal mukio. Saking nemene wong pengangguran gak gelem mergawe, donyane gagal, akhirate gagal. Wakilanan den dawaken ditakokno ditaono di Ahmad mare Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Ditakoni siji ning menungso ma ing apa tak kulo ngendika sampean fiman maring wong jala sakang lungguh sapa man fi baiti dalam omahe man. Kenapa Imam Hambali nek enten wong pengane tenguk nok njero omah gak mergawe, gak ngaji, mek rokokan kebul. Au masjid utawa masjid man klimbrno emperane masjid. Senajan iku mari sembayang. Kek nopo nek enten tiyang sing ngoten niku. Ayo. Waqala lan ngucap sapa man la syai'an hatta ya'tini rizki. La kurang alif ya. La a'malu ngono, alif tambahi. La a'malu ora kerja kula. Ora kerja sapa ingsun syai'an ing suwi-wiji. Ora mergawe sapa ingsun sae siji kenek. Hatta ya'ti saya ngonekani di ingsun rezeki apa rezeki ingsun. Kok ana bocah lanang kowe duwe bojo pisan klimbruk no omahe barek rokokan. Utawa masjid klimbruk. Terus ngomong, masa aku gak mergawe ngolak duit teko dhewe-dhewe. Wong ngomong niku lho wong waras tagak iki. Padha merek ngomong, masa aku gak nandur ngelak panen dhewe. Masa aku gak mondok lak pinter dhewe le ana wong ngomong ngono. Bagaimana Imam Hambali wong papat paling pinter nang donya di antara Imam Hambali. Pakola ngendika sapa Ahmad, Imam Ahmad, hadza rajulun jahil. Hadza utahe kilah man niku rajulun wong lanang. Jahila kang bodho sapa soal ilma ing ilmu. Oh, wong bodho lewale kaya kebul kok ono ae. Gak gelem mergawe kepengin oleh
rezeki gak gelem belajar, kepengen pinter ngaji, bodoh mau. Ama sami ana to krungu, ana to ama sami ana to krungu sapa man kaulan Nabi ing dawuhe Kanjeng Nabi, gak tau krungu dawuhe Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi lek ngendika innallah ja'ala rizki tahta dhilli rumhi. Kanjeng Nabi ngendika ngono, innallah sak temene Gusti Allah ku ja'ala ndadekno sapa Allah rizki ing ekonomi ingsun, ya rezeki ingsun tahta dhilli rumhi ana ngisore aupe panah ingsun. Biyen Kanjeng Nabi ku panah mergo ndelok idang ngene Jaten biyen sik padang pasir lha iku ndolek kidang nek wong pinggir segara kene ndolek iwak re segara. Aku lho jare Kanjeng Nabi, oh nggo panah nggodak bidang renggone padang pasir. Yo Kanjeng Nabi, ya usaha salah banget nek ana wong gak gelem mergawe dadakan kepengen oleh rezeki. Wong gek Kanjeng Nabi pe mergawe. Kanjeng Nabi pedagang lho. Nang zaman sadurunge Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi, Kanjeng Nabi ku pedagang. Bojone Kanjeng Nabi Siti Khadijah iku wong paling sugih. Konglomerat paling sugih Siti Khadijah. Lho, karena apa Kanjeng Nabi kok oleh Siti Khadijah? Kanjeng Nabi ke umur 20 tahun. Siti Khadijah umur 40 tahun. Ana lanang-lanang sing wani. Ayo, sek Joko kaya Kanjeng Nabi ke umur 20 oleh rondo di anak siji umur 40 gak wani. Kenapa Kanjeng Nabi kok di takdir Gusti Allah kaya ngono? Soalnya berjuang nang agama iku butuh modal, butuh dana. Gak ana dana bangun pondok gak dunung. Sebab iku Kanjeng Nabi kawin pertama yo oleh rondo sing sugih setengah mati. Sopo? Siti Khadijah. Kanggo apa? Supaya Siti Khadijah lho duwike gimbandani Kanjeng Nabi. Ya temenan wong wedok sing pertama kali oparane iku mlebu Islam Siti Khadijah. Lanang-lanang rungokno nek kepengin duwe iso bangun madrasah pondok ndolek rondo sing sugih. Wani kira-kira, wani. Coba pisan rapi perawan ayu, biasa rewel. Jalukane ngono ngene ngono, elek-elek didik biasa sabar. Lha iku Kanjeng Nabi sing ngendika kok ngono. Iyalah apa nek diselidiki kenapa begitu loh, ternyata begini lah. Kabeh ku butuh duit sampai berjuang agama butuh duit.